aja mangan rujak rujak mono akeh kraine dadi prawan aja suka mblakrak nek mblakrak kano ajine iki gak guyon tapi kasunyatane asik yo aku rindu katakan padanya aku rindu oh burung nyanyikanlah katakan padanya aku rindu oh burung nyanyikanlah katakan padanya aku rindu awan-awan ojo meneh wong tuku klambi mele sing biru dadi prawan ojo bingung-bingung gak payu rabi melo aku oh burung nyanyikanlah katakan padanya aku rindu oh burung nyanyikanlah katakan padanya aku rindu ono kucing kecemplung sumur ngombe jamu dicampur kencur bojo ceking nek turu nglendur bojo lemu ngrusakno kasur oh burung nyanyikanlah katakan padanya aku rindu oh burung nyanyikanlah katakan padanya aku rindu man paman ayo mule nang desa Ndomas binara ingkang sekeca mirengaken kidungan kula bojo dulur iso sadalan dalan tapi nek ndolek jodoh rada jodoh ojo sembarangan dolek bojo sing kena gawe pedang terapi tolong iku ono pritu ngane
sing diarani bebet bobot bibit istilah aja kudu dipretung dinolan kelahirane supaya slamet tembe embu ori sandeng tangan kedoloran pati iku pritungane wong jange rabi sembarang gawe ayo dilakoni supaya gampang golek rejoki mula wong jejo doan gak kanggo sedina rong dina kanggo salawase urip ana alam donya saling pengertian syarat sing utama supaya jejodohane langgeng besok sampai tua. Ayo mas. Bisa mas. Direwangi sampai makeke kayak direwangi ngene meneh gak godhog. Yuk yo perse kayak tak manggon ngarep omahku duwe anak papat tapi yo se ayu dekne tepi ngomong karo aku tapi sayange wedi karo bojoku dek SMS mlebu nang nomor HP-ku dina Kemis ngajak maku mlaku baru dadi simpen aku jonto-jonto tak enggokno gerdu dina Jumat dheweke ndoleki aku tangane nadong endi bayaraku kok dilalang konangan bojoku aku disabuk enek kabilatorku mendung petengok pulau Madura namung semanten kidunganku alhamdulillah meriah acarane Abang Sogi Bulgaja menika. Ngomong ijan yo kaenak. Kancane yo akeh. Ati awale rada okep ngene. Ngotono kanca-kanca. Biyen mula sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing tresno welas sing ati. Pungkasane sliramu digawe loro ora wurung saiki dadi rondo nek
jamin kula kenal pisan dadak terus kentil bareng bondo entek dadak kula disikil oh kok gak isin Apa isin? Lah kon lho kok gak isin? Ah gendeng isin pomong agama. Lah nek idoma apa? Ya sukan marang tuwa goblok. Wong gamelane wis mandek kok sik joget ta. Ket nang gamelan yo nggo kono. Gamelane kelo leren. Ya iya gak leren apa gak iso mlaku gamelane. Gamelane lho gak ditutup, Dik. Apa jamu remek? Kon kula panjang remek dibengkolang tabuhe kok nyonyor. Oh nyatane ket mang panjamu yo ndoprok. Lho lah kate gak dobro mosok playon akitmu. Ya kalah be arek amen. Arek amen iku panjake iso kene ambek nyanyi. Ya apa? Oh, cek guyu apa niku. Lah kok iso ketawil-ketawil lho desane wong. Kok iso joget ae. Lah rumasamu nggo domas didoli joget iku gendek. Lha ngene kok gak joget? Ora. Oh, paling besok kaya eleke ya. Lah apa besok iku jaman apa sing gak usum. Lah kok keluget-keluget ngene ku lha apa? Ndelek duwe jagane arisan meni minggu buwan deledek. Iya. Iya minggu arisan. Oh, minggu arisan. Senin yo bayar bank. Oh, bayar bako kok mbok omongno nang ngene kene sih. Lah diomongno apa ngurip aja kemalan goro. Ngomong apa anane. Ngomong bloko suto kan dulur-dulur iya kabeh wis ngerti nek kuntet iku bayarane 800. Iya, nyoto bayaranmu ancen 800 nang gone Budi Wijaya. Iya tapi aku delok bojoku ya gregeten. Oh, iku mau minggu arisan ya. Arisan. Lah nek Senin, Bang, bang apa? Amarta ya apa? Amarta ya. Iya, Hari Selasa, Mekar, Rebo. Syariah. Kae ngono dan kon kok kon kok apal. Lah kapan ya apa bojoku gak bayar belas ta iki. Temen yo gak bayar bojoku iku lha wis lah. Bojoku dadi ketua rong minggu medhotno kotang ping 4 kok. Kalau apa medhotno kota. Lah kene ora ki wong-wong sing gak bayar. Dan Lah apa? awak dhewe main kene iku merasa bangga, Dan. Lho ya mesti Ditekakno karo panjenengane Bapak sapa? Bapak Muhammad Makruf Amin. Oh, jenenge ae wis apik. Wis apik. Muhammad Makhruf Amin. Amin. Sing wedok jenenge celukane Susi tapi jenenge Susiana. Oh, jenenge Susiana, Ibu Susiana. Ibu Susiana. Ana artine Apa? sumbangan sukarela. Silakan dinikmati. Anak terakhir. Apapun adanya. Nah, Najan barang lawas je bancar. kok iso sebancar lho? Lho, metune lah je bancar. Apa rumang samu? Apa? Sanyu. Oh. Alkon. Masih lawas aku nek merek mesti bancar metune. Oh, kesusunan kono ae aku. Makane aja terlalu purno. Heeh. Masalah kon tak kandhani. Apa sih, Tak? Bapak Amin iku tak kandhani. Iya. Ya nuwun sewu. Bapak. Plek sampe dhewe. Lho, kok ngandel aku. Lho. Nanggap Ludruk Budi Wijaya. Heeh. Kok tak kandhani tok. Apa? Aja kate guyu. Gak ngetokno dhuwit kok sak. Lho, Bapak apa mang? Bapak Amin. Iya, gak ngetono dhuwit saka kesak. Gak atik. Lah gawe bayari wong sampeyan iki iku dhuwit apa? Batine pentol. Batine pentol cukup luwe digawe bayar Ludruk. Oh, digawe bayar untuk sampeyan iki. Gawe omah sakmene gawedene ngarep. Iya. Mburi durung tutuk. Iya, jembar. Ya mariki mantu. Iya. Nutukno lamburi. Heeh. Omah mburi. Oma Buri, iya. Iya, sing mburi ditutukno gak nganggo lulu. Gawe apa? Kena pentol sing gawedhe gede ditumpuk-tumpuk. Lah apa omah di labur jiladrane pentol lho. Dasare wong ganteng. Iya, Ber wong budi ganteng. bawa leksana. Ber budi bawa leksana. Sing wae wedok sopan santune oleh. Iya. Wonge mau meneng temen. Wonge meneng. Salim iku mau meneng. Iya, apa? Tapi licik. Lho. Wong kok iso kolono lici lho. Anjene licik. Lho dasare apa kon ngomong kaya ngono? Gak wani gendaan.
Kok iso gawane gendaan. Gawane gendaan. Di bojo kok gendaan. Takonono. Mosok sih. Mas gawane gendaan. Wong iku nek gendaan iku gak apik. Ya gak apik. Plek kanca sekolah. Lho, iku Lho kanca sekolah. lek kancamu sekolah. Iya. Saiki ketok meneng oleh nyambut gawe temen. Iya, oleh nyambut gawe. Walah biyen sekolah SMA ndawablek ketone. Kon karo. Ya ero. Kok iso ro kon? Lih, sapa Susiana iku? Sopo? Lha biyen pacarku lawas. Hei, Pacarku lawas. wah ora kono iya ta? Lah, kandhane Amin iki wonge meneng. Wonge meneng. Iya. Mau meneng. Lah budal biasa bareng aku sing Susiana. Yo. Lah mari ngono budal disiki. Iya. Dadak dipapak Cak Amin iki jangkrik. Lah Susiana mbak aku ping 3 wisan rek. Ping 3. Iya. Apa ne ping 3? Simpangan. Oh, tak pikir Kenal yo iki mantok kok. tak pikir gendane wis ping 3 ngono. Lah. Aku kasane simpangan. Iya, eling-eling kanca saking senenge. Iya. Ero nek Budi Wijaya iki ludruk apik. Ludruk apik. Makane diarani Ndomas iku nduduno masyarakat ditanggapno Budi Wijaya. Iya. Ki lho ludruk Budi Wijaya masyarakat Ndomas ya ngerti. Ah iya. Cuma Tepuk ya. tangan kaki Budi Wijaya Pak Budi. Temenan. Iki mang ya kepethuk apa slamet. Kepethuk apa selamat Buri kok omahe. Oh, lho buri ngono mau ya. Iya, aku wis disangoni 100. Oh, turu-turu wis disakoni Tek. Digawe tambahan tuku rokok 100. Iya. Ana sing talem gak teko-teko iku. Sapa? Amin iki apa? Iku sing duwe gawe kok. Boten guyon-guyon Pak Amin. Waduh, Ibu, waduh, jaga si anak guyon nggih. Aja jagane ngono kon Aja, tapi bayaran iki cukup. Iya. Cuma aja aku komersil. situk bengi iki sing mangkel. Lah makel ambek sapa kon? Lah aku teko dak kan meteng ku lesu. Iya lu. Aku langsung nang buri. Oh, langsung nang ngene Lho dapur. pawon iki lho. Iya. Sing tandan gawe lho boloku tok. Ah, ngandel aku. Lho, bolo goblok Duwe gawe ku bolomu. nggo jero pitu. Iya. Iku boloku kabeh. Lho wong omah Mojokerto teko Ndomas kok iso bolo-bolo teko ndi? Gak oleh ngono ta. Ya gak ngono. Sing adan bebek goblok. Lho sing kadang iku bebek. Bebek. Sapa, Tet? Ah Sumarti kuwi apa? Sumarti ku bebek adene mak. Ti Sumarti kok kebaca temen kok, Dik. Lah iya masih ngeraci sego yang ngono pelek-pelek. Plek. Adikne mak. Sapa? Nini. Kasone. Jenenge Alah, piye ta? oleh ngimbuhi wis aja kate diimbuhi deken wakul ayu nik Iya. deken palak Palak, lah mari ngono digawakno adikne maneh sik gawon rono ya adikne masih nomor 4 Sapa iku? Rupini kuwi apa Rupini ya. Rupini goblok Heeh. Iya. siapa ngomong ngapal nih mas jenenge maneh Jenenge Mane. Oh, iku anake. sampe niku anake ta mantune ya iya Apa? sing tak erani Rupini iki lho Apa? kaya gak sepiro ae lho mantune iso ayune ngono Oh, ngawur kok niku. mari ngono ya Iya. eling-eling balok sing Kok. situ gak nrimano delon kuntet nek wis kepethuk Rupini gak eling aku Iya. lah aku diceblek plek tak tole wet Iya. astagfirullahaladzim Apa? adine mak sing nomor 5 Lho sapa iku? lah masalah gorong tak keluk Kaya hafal men. lah masalah Lho keluargane jarene. sulikan kongko ae jane iki suryane dhisik Jarene iku sulika dodol tau campur. iya wis Iya. sing endel tambah maneh Lho, endel sing endel. berani tet Iya. kabeh kok ceplok aku gak kok celuk Heeh. endel mburi lapo sih tak Iya. walah aku panggil setengah panggling tibane baru eling aku Sapa iku? Wijiati kuwi apa Wijiati ya. Wijiati Iya. mari ngono rada cilik awake Wah. nete-nete teko kamar mandi Oh iya. tet aku belok tet sapa Waduh meringin kon. munggah aku tak modon Emang kono iki ndaken lho ya kamu. ayo repot gurung diceluk didisi romelah gak ngono kaya modele kaya sensus ngono awakmu nduk Wis sensus lho. lah sensus pendodol ayo apal Oh iya. Gawe apa?
Pegawai kelurahan aja deh. Mana ngono? Repot musuh panane mujiana. Kayak gue kok wayu ya, Iya. kok wayu. Kok wayu? Ana aja macam-macam iku ndek bojo. Aja nggodha sing ndek bojo garai dosa. Kapi. Iku nek bola. Iya, ngrusak pager ayu. Sing enak ngrusak pager boto ae, Dat. Nek pisan yo gak apa-apa. Keblakak kok niku. Mangan ris ya Allah. Diarani wong mangan ya jek iki aku tanggapan gondo Mas mangan sampai emomo. Lho lha apa, Dat? Diarani jangan rawon. Iya, jangan rawon. Wis iwak gelungan. Iwak balungan. Balungan. Jangan rawon iwak. Balungan. Iku nek aku ambek awakmu. Nek sing bindeng jangan nakon iwak gelungan. Iwak balungan aja bos gelungan. Gelungan. Keplek rotae mbok kon. Diarani iwak iku macam-macam. Iya. Irisane iwak iku Irisane, sakmene. Opo telu nyarine nggo kono-kono sakmene cilik. Sakmene cilik. Mbok kene temenan. Apa? Iwak 1 kilo dadi mek 30. Diris plek. Kena digawe bete pimpung lah. Saking gedene iwak. Saking gedene iwak iya. Diarani sambel ya ngono. Sambele. Mbok mbok pirang kilo, mbok dicampur mrica mbok gak iwang. Apa? Pedes sing alang-alere mason. Oh, padha sampe gapok. Aku bare mangan nyonyor sih. Iya. Ini masalah. Mari ngono aku mlebu bleng. Ya iya digawe yuk iku mang Yuti. Iki sapa? Digawe iwak leli. Iwak lele. Lele. Lele tak leli. Kok iso lele ku lho lele. Oh lele iya mari digawe iwak pitik tiba brutu. Kok tiba brutu? Seneng aku. Kebeneran yo. Iya teh tak karo nek senengamu. Enak kenyol-kenyol. Brutu tak cokot terus njogok saweran 50. Loh. Bu. Ma, dagelane 10 Iki lah uman 10-an ambek awakmu. Kok digawe ati ngero rempelo kok. Ya gak ngono. Alhamdulillah rezeki 50.000. Nek oleh rezeki mangkane akeh wong ngomong oleh rezeki alhamdulillah tapi gak nggone syukur. Carane alhamdulillah disayang rezeki. Ngono. Mari ngono berkat oleh rezeki mergo mikir. Iya, diterima pira ae kudu legane ngati alhamdulillah. Mari ngono takonono. Ya apa? Oh, uang di mana tempatmu sini? Kok iso ujug-ujuge blakra kok gone kono lho. Riz, Iya. sakjane aku mangkel ambek awakmu. Lah mangkel apa sih, Dik? Dik Kon ngalano badhe aku kaya ngene kok aku suka ambek murid aku. Lho, kon sik nantang kon. Lho ya iya, Ngono iku sik gak ngakoni nek kalah kon. tak badhe iso jawab pempek duitku. Temen lah kon. Temenan. Dadi temen ya. Iya, Nek Dil. aku iso jawab, tak PM saweran. Oh, Bayar aku jalur kabeh 800. Iya, temen. Wong wis tak bon. Iso wis dibon dikene kancane lho. Bedane apa bojomu karo HP? Wah, ya jelas beda. Bedane. Nek HP ku alat elektronik termasuk gadget. Ya mesti ae. Ada bojo pasangan hidup. Bantu men HP ku alat traktor. Ya mesti alat elektronik. Oh nek HP ku nek digawe ngebel. Terus Nek bojo iku wedok, bojoku wedok. lah kon gelem bojo banci. Tambah geragas kon ganteng-ganteng karo banci. Kon kok ngarani aku seneng banci. Lah karuane sih. Bojoku wedok katok karo. Katok ah. Apa bedane HP ambek bojomu, Dat? Nek HP kok ces kalau bono bleng mesti muni. Ya apa? Titit tit ngono. iya. HP nek bojomu. Heeh. Ces kalau lebokno sambate gak muni titit. Ya apa? Ayo gajah. Kok greget aku udah jawabanmu, Dat? Aja guyu lho ya. Iki temen iki. Temen. Lah rumah sami sih. Nek kese aris dilebono bleng. Tadi kok diceluk palik.
1-0. Gak nutut le kon kepinteramu. Sik ta. Oh, badamu serekalan ngono. Serekalan apane? Badan sing logika sing masuk akal ngono lho. Ijek ngeyel. Bedane apa? Pilpres ambek PilKab. Jeber-jeber. Nek pilpres ku pilihan presiden. Sapa sing karo? Nek PilKab ku obat. Ya, sapa sing karo? Nek karo ngono jawab apotek ngono ya wis. Goblok. Katok aku karo. Katok. Apa bedane pilpres sampai PilKab dat? Nek pilpres, Iya. nek dadi mesti lali. Tapi nek PilKab, nek ngombene lali dadi. Durung karuan. Sapa muni durung karuan? Berarti wis nglakoni. Bolong. Apa kok bingung-bingung ya? Iku bolongku, Bro. Bolomu wis gak usah akeh. Iya. Wong guyon iku nek terlalon dadekno gegeran. Dadekno perkara, dadekno gegeran. Tak ngibur titik-titik. Oh, kok date menghibur. Iya, Budi Wijaya dagelane akeh gantian. Monggo. Tak nyanyiin dia. Ya nyanyi ya. Kau bagaikan rahwana Akbar. Kono tak gibeng modar. Nyanyi enak tak jebol sadan lho. Lah kon ngrusuhi ae. Yo gak kerusuhi sing enak sing apik lho. Sing apik. Ya. Halo. Tahu bulat. Cuk bisa kok. Kon lapo siaran tahu bulan tuh. Sawan sama hina sawan ning kare sur Jumiring sese jum sing nisor tapi jete. Gak kono iki keket mako ngentai dagelan ya. Iya. Budal nyambut gawe pamite gak mulih. Aku wingi ero metu karo gendakane ketumbar mirijae aja lali mricone iku bumbu lodeh sing akeh santene uyalombok trasine sing nyambel pedes sae sapa sing mangan nyor cangkeme Capok. margati jenenge ya endel uwonge sing jetit pokonge biyen tak gendak dhewe. Gur kok pasti jebus-jebusin nang gone kono. Lah jane kok mesti mesti ngono. Wis seneng nek wong ngomong wis sithik tak siap, aja sampe telat. Iya. Yo gak perlu akeh-akeh. Iya. Koncone akeh. Keripik gedang Budi kotot. Wijaya iku selalu mengandalkan satu dengan yang lain. Iya bener. Sampai lo truk liyane. Apa lu truk liyane? Truk liyane dagelan situ wong loro sampai 4 jam. Iya. Ya kata ya apa maneh. Lapo kon mrengis-mrengis. Pringis matamu ngono. Ora arek wedok. Apa? Ono cewek. Lah wong iki lho gendak aku kok cewek-cewek lah kakekmu metel ngono ah. Kok digedaan kene iki? Iki gendak aku goblok. Sing wedok ketok opo rek? Dik, Apa? aku setelah melihatmu Terus apa? Oh? kecantikanmu, Apa? aku tak percaya. Wong mari ngerayu api-api gak iso jengkelan. Aku tanpa nono. Aku mah gak tampan ono gagar otak yo. Bapak cek motor kon terus si akeh. Taruh pojok akeh lho Ris. Kon kok colok kon gano aku gak payu lho kon. Sayang. Wes gak kate sayang-sayangan. Loh. Gak musim sayang-sayangan. Lah terus gak sayang. Musim. Ya Allah. Gusti Allah pangeran. Aku tadi kok
kancamu lho wis suwe. Lho. Ono dalane tuwa. Jangkrik. Jariku kaya kuda poni. Hei, lagi sampe neng. Oh iya. Tapi tak jawab, aku juga gak ngomong. Ambek operator. Mbak sampean pempersen pora. Pempersen pora. Awas gonge tayeng. Mergo kuyuan itu. Ora kuyuan lho. Apa sih? Cak. Apa sih yang? Aku iki bingung cak golek sampean. Gecok ono aku, Dik. Nek bingung gecok ono sembarang milih. Lah apa bingung tiba. Lah jenenge bingung rek pacar e. Ngene lho, Cak. Aku lho katene dijodhokno karo emak. Apa? Dijodhokno. Lah sampean gelem. Aku yo katene yo ora gelem to, Cak. Aku iku lho meteng anakmu lho, Cak. Alah rek mosok pindho ae iso meteng lho. Nah, ngono iki. Kok lo wadep lho. Le, masalah iku temen takone ndase tok. Gak setok rasa penak kok lebokno kabeh. Lah aku disuruh nek kate tak kene. Akhire kebablasan ya. Ya iya. Lah terus apa nek kaya ngene? Aku lho kate dirabekno karo wong sugih wong sak ndomas. Dirabekno Wong sugih sak ndomas. kok tak kandhani ojo. Temen. Kon kok tambah dikokon mersi pentol. Ora. Lho kandhane kok. Iku lho wonge wis tuwek kok. Heh, Wis tuwek. sampean iki. Iya. Dirabekno wong tuwek. Wong tuwek sugih sak ndomas. Tapi- Makane aku moca. Lho aja gelem tapi aku yang ngongkon. Lho piye? Gelem mongko nek matek donyane ayo digawe wong loro. Ngono ta? Heeh. Ate kon senengamu sugih istilah ngenteni warisan. Lho gak. Heh. Aku gak arep-arep. Kon yo, terus mari ngono mari rabi aku terus mari ngono Enggak. oleh warisan Enggak. kan menikmati. Enggak. Ngono, gak nyambut gawe kowe. Sepurane Dik. Kok bisi iku nang gone kupinge. Heh? Bisi iku nang gone kupinge. Lho tak pikir mike nggo kene. Kok Terus piye, Cak? Jalan paling klo piye aku bingung, Cak. Masalah. Wong Dik, tuwek karuan nek ganteng ngono ora apa-apa aku gelem ae. pelot. Lah wong aku tuwek lho terus piye aku? Ah, bener Duh. Kon bahaya kon. apa? Nek rabi tuwek temen Dik tak elingno tok. Iya. Soale wis tau ana kejadian wong tuwek lo mati ndukur dodo tak kandhani. Loh, iku aku tau krungu, Cak. Lah wong tuweke iku kan ngombe susu pekorone matine ndukur dodo. Oh. Ada susune susu wis expired. Oh, berarti susu kedaluwarsa iki. Daluwarsa dadi mati. Ngono. Ngene iki. Wis ngene ae. Piye? Aku sebagai laki-laki, sakjane ya tanggung jawab. Sapa wonge dhewe gendaan dirabi wong. Lho lah iya, Cak. Kadok ya wonge tuwek, Cak, tapi ya seandainya dipikir-pikir iku logikane ya. Jane gak apa-apa, Cak. Terus? Kan wonge aku kan meteng ya. Iya. Dadi wonge kan kari ngelus tok. Oh iya ya. Gak kadek ngukir. Wis kari nglanyano tok. Kari ya. lanyano tok. Gak. Kon nek wis kadung dilebone arek gundul iku. Arek ku ndelodok. Mlebu gak kondo metu gak pamitan goblok. Gak iku arek gondol sapa? Ngono kok jek takon. Gak iku kepikir takon kepikir arek. Kepingin lho ta? Rotoke wayang. Cak, Heeh. tanteni doma yo. Wis pokok aku terserah sampean. Nek anjane sampean gelem nglakoni aku ya lega lilo sing penting sampean bahagia. Ngono ta. Wong tresno iku Dik, tidak harus memiliki. Lah tapi aku wis meteng kok. Ayo. Piye? Kandhanono. Iki kenek emah. Kena mah. Iya. Engko Emah. pokoke saben kate njaluk. Lah kok ngene. Aduh, njaluk Dik. Aduh, aku kena mah. Ngono ya. Lho. Terus menene njaluk. Aduh, aku kena mah. Bendino kok kena mah, Dik. Lho, maksude terus sih sampean kenek emah iku. Napa? Mapano. Berarti aku kudu mapan. Ya iya. Lah nek terus saiki wetengku cek cilik. Hmm. Terus mari ngono kan meneh gede. Lho. Piye aku kok kale koyo timbangan ngono? Berarti kompresore bojomu iku metune angin akeh.
Lah ya ono kompresor sami ngobos. Wis tak Iya. tak enteni ndok omah yo. Dek, iya. Enteni temen lho. Hati-hati, Dek ya. Aku mulai ya. Oh, Dek. Aku mulai, Cak. Iya, Dek. Aku mulai ya, Cak. Iya, Cak, hati-hati. Kok yo Cak iki? Loh, maksudku iku aku sampe gopo. Ati ki wedok. Iya, hati-hati, Dek. Sayang. Iya, Romantis kok. sayang. Romantis dan Hah? gak romantis blas. Rumah kelapa aku iki. Romantis ora romantis. Ayo sayang. Ngono lho. Hati sayang. I love you. I love love. I love you too. Aku kudu nek anakku lha kok kenal. Le rungono ta? Aku benerene tapi menggoe rene sayang. I love you tuh yo nyawang aku karo nyawang ro. Iya ya, Dek. I love you too. Kok masih nang ngene kuno ae sih. Iya, hati-hati. I love you too. Nah, dadamu ampet. Wis. Iku wis metek lho. Hah? Kon kudu tanggung jawab lho. Lah nek aku tanggung jawab ana sing ngeroyok tak culno aku tetep titik lho. Lho ya apa sih kon? Kon iku laki-laki lho, Dan. Kudune tanggung jawab kon. Berani berbuat itu berani tanggung jawab. Alah iku jaremu nek biyen. Zaman saiki yang penting rasanya dulu, Bung. Masalah. Wis, iki wong tuwa lho. Lah wae remak yo melok. Masalah. Sampe ngadeg anu pri kon kepala. Apa? Kepala. Kepala. Lho. Aduh! Lah ngono. Suara itu iso kaya bledek. Ketoke tuwek. Soale sugi sawah ombo. Aduh, aku dijajak. Kok sambat iso gandang. Waten ora mari wong koyo ngene lho. Apa? Biasa dulu lho. Kan ngomong aja cemplang-cemplung. Apa? Lah kok ngono natain rumah samu sapa iki? Goblok iki bapakku goblok. Bapakku kok kon mateni. Iki bapakmu. Bapakmu. Lah bapak paten ora wene. Pak sampean pun apa? Kayak ngono kok getak-getak ket Bang. Lho. Pedho lho jange nang ndi? Lho. Anakku cemet. Pak sampean niku wis tuwek. Pedet. Iki ngono. Pak, masalah nak. Awakmu tak goleki ngalar ngidil. Ngalar ngidil. Kata kecil nduk kene. Kok iso ngalor ngidil? Ngalor ngidul. Iku nek wong gerang jelas wis tuwa ngidil. Langsung ngidil. Ngene nak. Lah apa, Pak? Sampeyan lho dhewe bapakku lucu ya. Lah apa, Pak? Bapak jange rabi perawan. Kekok. Pak, sampeyan terus rabi perawan ngatasi ta? Lho, gak ngatasi tak cicil. Aku eling, Pak. Tunggu sampean pon iman iku lho. Kanca sampean rabi perawan wong tuwek lho. Iyalah. Wong kate rabi oleh rong dina jange nggo kemanten anyang-anyangen wonge. Lho, lek kule iku goblok. Kadang-kadang kacoy. Kacoy. Apa, Bang? Bang. Lho anake digoblok-goblokno. Ya anjane anak goblok ya kudu ngakoni nek salah. Anake goblok bapakne ya goblok pindho. Terus sampean metuhi aku lho, Pak. Kate lapo? Ngene nak. Bapak jange rabi perawan. Bapak ngetok bongkotan tak sindir nak. Baru tak tatai tertabur, baru tabur tak patek. Soalnya jange rabi perawan, saya gak krungu kereket. Bapakku pintere. Sampai rabi perawan lho kuat. Aku jamun joke banyak 50.
Ya akeh cae. Rusa. Kaya marijan rusuh. Terus sampean metu aku nek. Bareng aku nah mari. Apa ku nyigar bokotan tak bor karek mate. Lah terus kare mate kok sampean delek. Eling aku nak. Eling lapo? Eling aku kuwi jake ngetero peniset. Lah terus sampean terno lho. Lho, ayo ngongkon anak terno rono. Oh, dadi aku iki sampean kok terno peningset. Terus nek aku ngeterno peningset, Pak. Wong aku ya anak sampean. Teko kono nang maratuwa sampean. Terus nek ditakoni ku ya apa? Nek ditakon lho, kok awakmu lenggih? Nggih. Lah kok gak bapakmu? Bapak tasik mate. Ngono ya. Oh. Dadi nek ditakoni maratuwa sampean, kok awakmu le kok gak bapakmu dhewe? Bapakmu nang ndi? Ngene griya tasik mate. Iya. Ngono ta, Pak? Ya anak kan kudu berbakti, Pak. Iya. Tak budal nang maratuwa sampean, sapa ngerti ya gak wong terus ngenteni. Iya nak, budal nak. Ngono apa? Iya nak budal. Iya, sampean hati-hati lho Pak nek mulih. Iya, Nak. Wis. Titip bekato aku ya. Bapak tuh kata. Lah kena. Ya apa rasane Dan? Oh, kaje goblok. Iki. Pade. Haris, Nun. aku jange rabi perawan. Le. Baya bengi ngipi aku. Ngipi napa? Cikal. Ngipi cikal kok jange rabi perawan sih. Ngene lho, ngene iki. Nggih. Ngomongno perawan kotekan ngene lho. Aduh. Ngene Wis nak. tak koda wis kelar. Aku wong sugih. Wong sugih sampe. Rabi perawan. Nggih. Aku nangkep ngerongokes. Orkes, Mbah, orkes. Orkes. Oh iya, orkes. Heeh. Sing nyanyian ngene kena. Ya napa? Sing nyanyian ngene kok. Ya ngene kok. Roke dibuka, blak. Ditato-katoke, blak. Pak niku lagu napa niku, Pak? Lagu warunge dibuka blak ngono lho. Oh iya. Sari manis. Iya. Kurang manis, tambahi gula. Terus. Wes. Ndak ditutupno. Nyanyi kok dipedhot-pedhot ditutupno sing enak. Untuk lapane? Le, sari manis. Terus. Sari manis, Iya. kurang manis, tambahi gula. Wes. Tutukane lho ndi? Tutuke apa? Tutukane lagu iku mau. Kok iso wis ya? Lagu apa? Tutukane. Lah ya sari manis, kurang manis tambahi gula ya. Wis ya wis. Lho lah ya wis mari. Lagune ku ngono. Lho lah ya wis tak kate teruse kok. Engko nek awakmu ngerti teruse tak WA lho. Alah, nomone wong gendeng aku iki, Mas. Riz, Napa, Mbak? kan anu pesono syuting. Oh, sampean kajenge nikah. Syuting foto. Foto. Heeh. Tukang syuting, tukang foto nggih. Tukang syuting, tukang foto. Mboten. Iya. Mboten sampean DP. Sampean DP, Pak. Oh gampang kok DP-ne tak jeblono loro. Lho, napa sih dijebol? Aku tak boleh ya. Wong tuwek iki yang ngene jange rabi iki masalah. Gaya arep. Hati-hati lho, Pak. Hati-hati lho. Lho, embonge kono lho, kono. Endi? Embonge kono. Iku embong. Iya. Dapat embong di aspal. Dalane nduk kono lho, Rek. Dalane nduk kono. Endi ta? Niku lho. Iko. Nggih. Masalah adoh ngene rek. Aduh. Ayo kesuwen. Oh, anjene gendeng. Gak apa-apa. Nuruti mbah iku rabi. Alah, tak tututane dolek tukang syuting. Apa, Mas? Nepakno apane wong bolak-balik wis ana yo gak tepak belas ngono lho. Lah iya.
wong soge kaya aku iki gak kurang bondo, gak kurang donya. Duwe anak wedok situk ya gak nurut. Kabeh tak mantokno kok tambah berot. Iku wong wedok tajaran kepang. Mongko kula niki mantu gak blaen-blaen. Terop ae kaya ngene iki wis 16 juta. Kuwade 20 juta. Catering 50 juta. Lagi gorong-gorong kadone wis teko ngene iki. Ya ngerti ya, koncone mama iki pelias kondang. Endi Joko? Kaya ngene Joko, dudoe remek tambahan. Sampe Joko ta Mas? Bojoku dari TKW. Bojoku dari TKW. Kelan wekku seret Mas. Tiru omakmu iki lho, tiru mama. Metu sak metu dilere wong lanang. Gak anyi-anyi kaya kon. Lah terus apa aku nyanyi? Sik. Lah lek aku lho kok kon rabi tuwek iku lho ya gak pantes ta. Carane aja ndelok tuweke donyane. Lho lek sampean boto donya ya rabiyen apa anakmu kok kon rabi? Lah apa ku wong rabi ku aku bolak-balik rabi. Sampean emoh kok lha apa kok karo aku? Iku gawe kebahagiaan kona. Ya ora kebahagiaanku ya ngenes aku. Aku sing ngramut sing tuwek kon ngramut donyane. Melendi tuwek tapi soge kok melerat terus marang ganteng tapi melarat. Ya paling ganteng. Ayo. Berarti kon gak gelem soge. Gak gelem aku. Pancene kon iku turunan kere beke. Lho lah ya bener. Saya Kon- turunanku sapa? Lho, Ora ngene apa? aku Turunan anak. kere. Lah ya sampean kere. Aja ditiru ngan. Aku entuk papimu iku dudu perkara donya. Perkara apa? Jarem. Jarum iku apa? Sing penting aku sok pinter nyambut gawe masih papimu gak duwe apa-apa gak masalah. Lho lah ya kok ya karo sampean. Sik, lah. Ya aja ditiru. Apa aku kok ngongkang-ngongkang tok menikmati Terus donya? sampai kapan? Mosok biyen gak enak tak lakoni saiki tiba kon gak enak pisan. Loh, kadone teko sampeyan kae. Ya meneng wae. Loh, loh, loh. Lho digawakno santet. Gorong-gorong kate disantet karo setrika. Wis menengo. Iki ngono wis ditukokno mamamu. Iki peningset teko bojomu nak. Iki pening sampeyan kae. Loh, wong soge ya biasa peningsete akeh. Kon nek wong melarat ya paling kain sak suwek gedang sak sopit. Aku iki wis. Aku iki. Aja iku, iki blender keri. Monggo. Lho alah. Monggo. Monggo. Oh, tak jali lho aduh. Cek kula nuwun ae. Nggih. Lho, kuntet. Mi. Ya Allah. Iki lho, wis kok paketno iku lho cek tas teko le. Iki teko meneh iki lho. Teko maneh kipas silir. Terus ya apa iki genahe? Ngeten mi, kula mriki niki dikengen bapak. Kena gemblender cocok tembok. Kok la apa blender cocotku iku? Delon gak ngisi-ngisino calon oleh mama. Donyane kaya ngene iki lho. Mi, Salam. niki kula mriki terus terang mawon dikengen bapak ngeteraken peningset. Peningset le. Nggih. Loh, aduh. Jenenge Mami Oktate mantu iku gak boto barang kaya ngene nak sing penting ikhlas tulus. Gorene delok sih. Jangkrik. Loh, iki apa ae le? Nggih kebutuhane damel biaya ya terus ngen mriku. Iki berarti duit, Nggih. perhiasan, Nggih. peralatan rumah tangga. Nggih. Kok ambu-bumbu pecel? Oh, softtek niku. Iki berarti perhiasane nang kene. Nggih. Iki lho, perhiasane mek wong sugih ngelamar konak mendelas kilo, gak gram-graman. 16. 16 mboten mendelas. Lah ijo mak, lakonono lek awakmu gelem boto soge sih. Aku iki gak seneng wong tuwek, senenganku brondong. Lah ijo. Lah mau dekne dhewe mau tuwek kok njaluk brondong.
teko nuruta timbang tak coret teko kakak kon. Gak nurut tak pateni kon. Weruh kon biyen lahir tak jelesep nang ngene maneh. Le. Iki lho bapakmu nandi kok gak rene dhewe iku lho. Oh, bapak ngene griya matek. Lho. Ya apa sih, Cak? Lho. Apa? Bapak ngene griya matek. Alhamdulillahirabbil alamin, aku gak sida dadi manten. Anu mata cah ijone lho kon. Ju. Mikir, tak kenal. Bapakmu iki lho apa kok mate iku? Lho, wong namine ngene griya matek nggih matek mi. Ya Allah, ya apa Lah iya mi, gak tambah pengen. alhamdulillah. Alhamdulillah kono. Alhamdulillah gak sida dadi manten. Ya gak iso. Kon tetep. Lho ya apa nak? Bapakmu iku. Lah wong kenyataane ngoten lho mi ya Lah napa? mesti bapakne mate kok aja takon ae. Berarti bapakmu mate kok dikon ngrene iki. Nggih. Ya Allah. Lho, alhamdulillah. Kamu kono tak? Lah gak sida dadi manten kok. Isine mak yang Gak emak. sida manten apa pirang? Wis oleh kulkas apa iki? Mesin cuci. Oh, oleh sakmene kae. Kon tak lebokno mesin cuci tak geling lho kon kok. Kok iso lho? Saiki mek calon bojomu mate. Undangan wis kadung nyebar 7.500 lilap helikopter. Lho. Catering ya wis ana, kuade ya cemepak. Apa gak izin mak iki? Lah apa izin? Ya ora izin aku tambah seneng sih. Kok iso seneng? Seneng gak sida rabi oleh wong tuwek. Wis oleh mesin cuci. Waduh, gak ngono caramu kon kancane keplek. Mikir. Nak gunten. Nggih mi. Ya Allah. Nggih. Iku cuma kon sing iso nolong nak. Kula nolong ya napa sih mi? Alhamdulillah. Oh, kakek ngomong karo tak ijoni lho kon kok. Ju. Tolong napa mi? Kantenono bapakmu. Aku gak iso apa-apa kadung isin. Lu mbok kuade nak. Kula katene bapak. Kantenono bapakmu. Lho kok kuade? Iya. Ah, mboten lho. Ae tale. Wong jange bojone bapak kok katene. Tulungan. Mboten usah mi, mboten usah. Ae, mbok gelem nolong tak kon. Mboten usah mi. Gelem nolong tangga. Mboten usah. Tak kiwon jempale kon. Mboten usah mi. Gak usah apa? Mboten usah ditari. Gelem berarti. Nggih. Aku plu aja. Wis. Nurut sampe mama. Nggih. Alhamdulillah sida dadi manten. Lu gua. Yo yo. Lu gua. Suwon boleh. Nggih. Kok gelem nolong. Nggih. Yo.
ketebak lea-lea kali asem asale demit bali demit asale wong mate bali wong mate asale wong urip Yasin Ngomong aja kok sembrono kon sambat debok lesa-lesa kali asem kok sambate wong mati jancuk iki. sampeyan iki sapa cah Lho aku Bapak Taji sing sugih dhewe. ya ampun sapa cah Pak Taji. ya ampun sapa cah Pak Taji. Foto jangan jadi ngaten, kurang ide. Aku. ketepuk basa lea-lea iki alame menungso aja ganggu alame menungso sampean nek wis tenang di alam baka alam gaib ya wis budhalo kabeh wis ikhlas Yasin Kosek omongmu jek sembrono, dadakno nyambat wong mati terus iki lho. lho jarene sampean mate Iya mate. lho kok cek ya kang ngambal lemak takut aku mati Foto lagi kene. Foto kene. Gak percaya mek peno iki menungso urip. Coba sih. Ayo kebugiro cak. Kebugiro. Kebone gak iso giro. Ayo. Soale kabare peno iki mate. Aku takok. Saiki tak temono manten. Mek temen-temen peno iku menungso iso temu manten. Ayo. Dinten iki jawabipun Bapak Taji kalipun Inge. Foto. Digandeng. Cep-cepan. Adicara salajengipun sawat gampalan. 1, 2, 3. Foto Mas. Kok ngene kok foto sih? Loh, momen. Kate rabi ya semaput. Kate rabi aja cematu. Rene, Acara salajengipun dulangan sekul dahar kalima kebogiro. Rene. Napa tower dene? Monjo antir to wening. Nggih menika bekti kemanten estri ten kene kemanten jaler. Dipun sukani unjukan, Mbak. Sote Mas. Apik, kemarin iki apik. Foto. Kemanten ngancam. Rene, mertua. Acara salajengipun nggih. Ora ate acara-acara. Dahar sekul. Ora dahar sekul. Dahar sekul kalima. Monggo dipun aturi dahar. Asu, jero purut. Wis sampeyan nek tenang-tenang ngono akhirat, aja ganggu bangsane menungso cak. Nek ngomong sing penak. Iki kabar gak teko sapa-sapa teko anake Peno. Kuntet jarine Peno mate. Sapa? Kuntet. Lho iya aku mate. Lho kok cek mrene lho. Lho iku ora mati. Bedane apa? Bedane mate karo mati. Mate ku gawean, mari dibor dipatek. Lah, mati ku gane ambekane go nang kuburan. Lah aku ki mate, nganten. Foto. Aku. Bola balik kobong. Berarti sampe iki durung mate. Gorong. Sing ngomong ku sapa? Iki. Lapo, Pak? Kon ngomong aja sembrono kon jagane pakmu mate.
Sing ngomong lah sampean dhewe. Ya karo apa sih? Enggak, Pak. Aku sampean kokon rene keterno penisek. Engko nek ditakoni ngomong kok bapak mate. Lah ngono sih sampean. Lah iya wis tak sampeno. Setrikone Pak Suwen. Kok gak bap Setrikone cocote. kok gak bapakmu dhewe. Iki kene iki hadiah aku tak boleh. Diundi. Durung, Pak. Durung. Saiki ngene. Heeh. Termasuk iki mung salah kaprah. Salah kaprah. Matek aku ki matek nggawe gawean. Cak, saiki ayo padha mikir beneri. Sampeyan ku wis tuwa ya wis umur dilun kasara surup ambu lemah. Kok bolak-balik rabi. Kayak ana kesempatan anake peno lah ya iso. Enak, awak pacaran iki pirang tahun? Ya ana nek 7 tahun. 7 tahun. Wis kok garap? Gorong, Pak. Gorong. Ayo aku dhisik. Peno timbangane garap iki. Aku garapen. Aku garapen. Disoting, disot. Garapen. Gak apa-apa. Wis gak ngene. Apa, Pak? Wis ana bendere kabeh. Ana paribasan gaplek pringkilan wis tuwek petakilan. Iya. Lah saiki aja rame-rame iki jange ngetokno hadiem. Hadiah. Hadiah. Wong tuwek gak semuni hadiah. Ha iku. Ketrecut. Hadiah engko. Kok bunyi? Ah, saiki Wis padha sadar ya, Cak. iya. Berhubung aku iki wong sugih, wong kondang, wong terkenal, koncoku ya wong salon akeh, tak tanggapno Ludruk Budi Wijaya. Lah, dalu iki gawe cerita apa, Cak? Cerita apa? Cerita apa? Ceritane Eh, apik. apa? Nyikero membalas dendam. Sing kasokan awe-awe. Bengi iki digaweno cerita apik. Ceritane Nyikero bersama Ludruk Budi Wijaya. Hadiah pundi rek?